Yang kedua. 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 Pak Diset ngoten mawon Pak Di. Lop-lopan iki. Yo terus kae. Diminta 100.000 tok. Cancak. Ini untuk sapi yang ini tinggal uang 100.000 iki beli antik yo alot iki. Wis, Nang. Bon Pak Di niku Pak Di. Cancang Pak Di. Cancang sik ngono cancang. Lah gurdit 100 no kok. Padha dinggoni 100-nya keteding kok. Iki padha dinggone lho. Dit 100 didum wong loro nyeket eding. Di, ora oleh. 100 didum wong loro, Pak. Masih dinego sama Mas Iwan ini. Pokoke dikon bolong. Kon bolong kok kon kurang lho. Ini karena sapinya itu belum terlalu gemuk. Ini baru angkatan sapinya. Kawetannya pun masih kosong. Oh, kui kon nyancang. Boh, kita tanyakan dulu. Mau dinyang ngawur karo Mas Iwan. Kita lihat dulu berapa itu. Iya di sniper ini. Ini pun tambah. Ora matok meneh piye to, Mbah? Ya terus arepe ya ta ini terus piye. Kan ya ngono to, Mbah. Ngono kuwi. Sing ngono kabeh omong ngono enek omongane payu banget to, Mbah. Ya sak gedek-gedek kabeh. Kali papas tenan lho, Mbah. Papas tenan wali. Mana tak apa. Ada lak wis matok rak selaku. Ini. Misah dimintakan 25 ini. Ini sampean to. Ini kena ya dibelah. Alah. Ngowahi kok ucati iki karepe piye? Pak Diset ngoten mawon, Pak Di. Pati kok sing boi. Satu sagat. Seberapa? Lop-lopan iki. Ayo terus kae. Iki yo karepe aja. Kan getah wae gur sampean kurang seprapat lan kurang. Alah ora iki kok kebah. Kebah. Iki mbok lampun mboten ngowahi. Delok-delok sik. Bosik sareh kasep piye to, Mbah? Piye, Mbah ne? Sithik-sithik. Sithik-sithik, Mbah. Bres. Nyang lek das. Bosono. Langsung di sniper balap ini. Tembakane akan 47 der. Karek dicidik iki, karek dicidik wis dinyang 24 seprapat. Tenan. Nyang 24 150 250 wis kaya brim kae. Pripun Mbah ne? Lak didadekke to Mbah ne? Gelek das Mbah ne. Pan pun wae ling duwe manut. Piye iki le rembugang iki? Duh ya Mas Iwan sing duwe gur pan pun wae. Iki piye le ang iki? Ini untuk sapinya. Belum. Wah, tokone wis 400. 24 papat. Ternyata udah belinya udah 24 400, ditawar 24 seperempat sama Mas Iwan. Mintanya udah di pas tadi 25 kurang seperempat. Ini nak semua ya retok turan lho iki. Udah di pol 400. Motor kabis.
tawar 400 sama Mas Iwan. 244. Ngikut yang jual setan iki. Depane bagus ya, depane wis isi, lulure durung isi. Lulur durung isi, belakangnya belum isi. Mas Ari, kawetane sih kosong ya, Lur. Ini kelihatannya jadi bobok. Tuh Mbah Jono diceluki Mas Iwan lagi. Tele-tele ini sampai datang selai. Iki wis di lop-lopan, dah lop-lopan ya iki. Dah lop-lopan ini. Wah. Jaluk 100 ora oleh, Lur. Wah, iki. Iki dijaluk 100 ora oleh piye iki? Iki jaluk 100, Lur, Guan, Lur. Wah. Iki de 100 digondeli, Lur. Dek satas di Godeli. Eh, cancang kuwi 100 kuwi. Dadi kuwi. Nek dek 100.000 lur. Ini kaya AK-47 ini. Brim der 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 der. Wis gur karek sak pangarepan. Yo ora. Dijaluk 100. Dijaluk 100. Ini diminta 100.000 tok. Cancang. Ini untuk sapi yang ini tinggal uang 100.000. Ini beli nanti ya alot iki lho. Wis, cancang. Mbon Pak Di niku Pak Di. Cancang Pak Di. Cancang sik ngono cancang, cancang, cancang. Lah gur dit 100 no kok. Iki Mas Kaji iki. Yang maju Mas Slamet Gendi. Dit 100.000 lho, Mbah. Kan ketemu lah. Pak Jimat. Mana lah. Cek. Ngalah kroa. Kanale. Kok karek dit 100 sik kok. Kur karek kok. Wah ini beli anti kelot iki lho. Nanti alot ini cuma uang 100.000 digondeli lho iki 100.000 tok lho lur. Cancang sik. Kuwi Pak Di, gen terkenal Pak Di. Gen terkenal Pak Di. Berkarinya cang iki lur. Iya, cang iki cangane ngono. Mboten. Kelot iki lur. Iya, tantangan kene.
Padha dinggoni. Padha dinggoni 150 deng kok. Iki padha dinggoni lur. Dit 100 didum wong loro nyekete deng. Di ora oleh 100 wong loro ngono lho. 100 didum wong loro Pak Di nyekete deng. Ora akeh-akeh Pak Di, 100 didum wong loro kulo. Sing nuku karo sing duwe. Ki deal. Wis ada kodokan 100 akhirnya dibagi dua ini.